bumi kuncing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung bumi kuncing kancing langit kelap-lapaton lir kincanging sang mawe gandrung Petro non mrene yo lho reng apa rene ra omongi Ndara sapa iki samangking nganging sinambating warni Raden sinambating warni tumengkang ngendi kang pinangka kang sinedhi sinambating warni kok sinambating warni sinambating kata-katane ra jelas e kowe sapa takon karo aku mburi saka ing kasatriyan Madubaru Raden Janangka sapa Raden Janangka krungu apa ning Janganangka ngece banget kuwi ora nek ora ini kok ora pangling ya Tru heeh ae nak ngisor cangkem sing ngisor kae kecuwes kaya bekas kena arit kae to aku sing bekas kena arit ki rak ndower to men cacahe bojahe arep ngopo kowe sapa Raden Janangka sapa Raden Janaka jagat mengkudu ana siji Raden Janganangka yen ana loro bakul Janganangka lho singkirake kowe sing kudu tekaning pati rawe-rawe rantes malang-malang tak putuk ayo ngejak perang Carapa perang Madras ayo tak ladeni perang Candrasa ayo tak ladeni perang Candra di muka aku ya lakon mati pecah siramu pecah apa-apa murgane hati gue modiar kualek kowe iki. Prabu. Piye? Kabar ingkang sumebar apa wis bisa mbok sirep? Sampun. Namung tiyang wonten ingkang wantun damel ingsem kula. Mawi sandhangan Janaka rupanipun boten pokra. Lho, ngembari adhiku lanang Madukara. Kasinggihan mekaten. Werkudara, ora ngewangi adimu apa piye?
Bajul Seta. Bajul Seta. Bajul Seta iki sing maju dudu Janaka ning kakangne Bajul Seta. Arsa madangi dalan Tumunga-munga baneng sapu caing ukir martabak larang tenan nasarat ing Surya megalan gunung manganjur laku ning angen gugur anggrane ngarga kura-kurnita kakiri-kiri Patula mengambak-ambak putih. Kok dadi putih lagi? Wah, ora iso suluk aku mah. Oh, kapok ora kowe campur aja. Piye? Gah. Isin. Ora kok isin ki ngopo? Werkudara. Werkudara? Kowe iki nek tumandang ki ora kaya ngene kok dadi iki kok kaya ngene piye? Gah, isin. Karuane mbok du karo singa bareng. Mbok du karo gajah 40 aku ora wedi. Wah, didu karo wong edan. Wah, isin. Kowe nek ngerti mesti guyu. Kowe nek ngerti mesti ngece karo aku. Mbok coba aku tak nrono. Wah, aja kowe. Aja. Kowe mesti ora tak tontone kaya ngopo. Bajul Seta. Ganti meneh Bajul Seta aku. Doyak Prabu Kresna Bajul Seta. Dalah. Santai. Wegah. Petro wegah tenan aku. Aku mah noleh aku. Isin tenan. Bocah yo ngopo? Emang semono mangadilen kowe. Ana sasminten ingsun jagat Mas Kyai. Kyai Narayana. Nayarana. Yai Padmanaba sama Padmanaba. Gah. Wegah. Yai Kresna, wah mama. Pun Kakang wis ngerti sapa to sejatine sira. Tak tonton ning saka kaca gedhong. Katon sampo jatine sira. Jengket dewe, wegah aku. Gilane ora Kakang Semar wis ora mung iki aku wegah Kakang Semar.
sasmintane ingsun jagat wasisaning Bathara. Ora bocah iki tek ampuh men. Iso malih apa-apa. Bagong lho kowe. Us. Aja ngawur. Mono gak ki sawangan. Iki makuthi. Sing sok omong klerak-kleru ki mung Bagong ya reng. Awang teknologi ora ditelogino. Ayo, kowe malik ora ajar kowe. Jagat Dewa Bathara. Jebul kae. Kae ana wong dhuwur. Ndelok jam iki. Si 10 menit Kang Semen. Kowe ganti ya. Kowe jane kuwi sing ngewangi sapa? Kowe kira ndi kekuatan kok iso molak-malik. Giri Lusi jalmetan kena kiri lho. Kejaba nek gusine abu. Ora iso disebut Giri Lusi. Tenan ora. Seneng aku nek Bagong ngono kuwi. Sing arep iki sapa aranmu? Kuwi Joko Tingkir. Wah, Sembaro. Oh ini kok Joko Tingkir. Iki Joko Tebone ra masuk. Iki Semar. Wah, emang sok menawa dina rumah. Jagat Dewa Bathara, jagat Dewa Bathara. Semar. Heeh. Ya Badrana ya. Heeh. Saron Ricik. Saron Sari ya. Heeh, Saron Sari. Duda mana-mana ngunung. Juru dia. Permata Sari, Punta Prasanta. Nang ngono sing dhuwur kuwi jenenge kerupuk. Heeh, ning wis mlempem. Aku doyan gawe sambel kecap. Wah, ketho Bagong iki sok nyolongi kerupukku teke sambel kecap ning Bagong kok. Sing cilik iki sing silite iso. Sing silite iso muni. Wah. Gareng pong. Itu gareng iki antil mencelat ora. Senengane omongane ora. Bagong, kowe ora edan kowe ayo bali kaya wingi ngene ora. Laba. Jare kon ganti Bagong. Ya ganti Bagong. Jan wis ora pati nduga mana. Kuwi Bagonge bapak mbiyen. Ayo disinggahke nggo pusaka, ora usah ditok-tokke ngono. Wah, Jan wis. Wis Jan wah. Aku dune nek cara mbiyen iki wah Jan wis saiki modern netro. Wah Jan wis Jan wah. Aduh. Nganggo gamelan men iso badal. Ngono ya Mer. Nek perkara wis waras ngene iki aku mung arep takon. Kowe kok iso molak-malik kekuatanmu, kekuatane sapa? Aku ketemu Jem, Pak. Siluman jenenge Bajul Seta. Wong urip iki aja ngawula karo siluman. Wong urip iki aja ngawula karo Jem. Kowe aja njaluk kekuatan karo siluman, karo bangsaning berkasaan. Kuwi ora apik, kuwi nerak marang-waring agama. Ayo diluwari. Aku ora iso ngluwari, aku sing ngluwari.
Bajul Seta sing wis mene kekuatan ruku ya men bali nyang asal mula bukane sak kekuatane men kowe resik lahir batinmu Bagong. Ora kaya dadak Malik. Wong pirang-pirang ki. Iki kepiye iki? Meng tengoke suk-sukan. Mbaya tengok dhewe-dhewe ora. Wah, Caidan. Ngopo? Semar rada mundur. Ayo rada mundur. Kula ora sengaja teken kula keri, teken keri. Mlebu sepatu. Loro padaku. Aku ora didakwa. Kula kaya dene wong terpidana. Rekae ngewangi Ndara Banowati malah dadi wong luput, dadi wong disalahke. Dikira macem-macem karo Ndara Banowati nganti kula diseneni Ndara Janaka. Ndara Janaka dikon lunga. Kula wis nglalu lho, nyemplung jurang lho kula. Iya, enggak. Jurang endi? Jurang Jugruk. Aku nek weruh Bagong ki sengit ning ya sok kangen. Ning ngene iki aku males trimo ra weruh. Heeh. Ya anggere isih ana wong loro wiyaga sing ora teren-teren Bagong ki. Ya tinggal nang kewen-kewen. Semarang Grengguyu tak antil ngono, Mak. Ora. Lah terus karepmu ora nyuwun sing jenenge Janaka ya Raden Janaka. Hai bendaramu. Ya, nggih. Ndara Janaka rawuh mriki njaluk ngapura kalih kula. Tok niku. Pun liyane mboten. Kalih nyuwun arta. Lho. Dinggo ngopo? Nggih numbaske HP anak kula. Kalih nggih tuku kotang. Men anak kula iso sekolah lumantar HP niku mawon. Sampeyan pemerintah ora ngekaki dana ming duwah jauh. Ayo belajar liwat iki, belajar liwat. Nek ana ditewe beres, le golek ngrekoso. Oke, cah cilik do nganti nyambut gawe, pengen lumpukke duit, pengen iso tuku HP, pengen sekolah. Oke. Nutuk terus anan. Lha nek ngomong sak tenane malah dikeplaki sampeyan dhewe. Sampeyan kudu berbijaksana dalam menentukan sikap. Oke sampean ngonten niku nek kira sampean terus ngubengi laladan negara Ngamarta, negara Ndarawati. Sapa kawulane sing ora mampu diparingi, sapa kawulane sing ora iso tuku HP diparingi. Sak desa dikai nggon wifi sing ana iso nggo internet, men iso nggo sinau bareng-bareng. Ngono ora mung dawuh ning tanpa nganggo ana jalan keluare. Iki mung ngontang-ngantem wae. Ndara Kudara. Ndara Kudara nganti wedi lho. Yo. Becik banget Bagong. Ah becik. Padake ora. Mangsane kulane prihatin. Ha kulane niku nek iso sugih. Nah, kulane niku nek dadi wong sugih, dadi wong duwe, jajali jaba kula ora batal. Ha tuku HP kula 10 tak domke bocah sing ora iso sinau niku. Sing ora duwe HP, wong ora duwe dume kabeh. Manut kemampuan kula niku tenan, ora kok ming goro. Ming sak kula lho niki. Omongane sampean Nalendra, pengareping para Nalendra kudu iso memberi solusi ora mung sampeyan dhewe. Mangsane ngopo, Pak? Aku wedi. Rasa wedi kok menyuarakan kebenaran kok wedi ora. Iya, Bagong.
sesuk ana penggalian saka Pandhawa lan panjenengan ingsun. Alhamdulillah, nek sing penting anak kula tukoke HP sik. Iya. Pira iki? 500. 500. Duit apa 500? Sebar. Mangsane. Jupuki meneh. Sebar. HP kok 500 entuk sing enten. Apa? Ya wis sesuk bakal dipikirake. Ngoten ora. Mesake bocah-bocah ndak ora iso sekolah nggih, Den. Nangis ati kula, trenyuh pikir kula. Nyawang bocah-bocah luwe-luwe putrane wong sing ora duwe, wong sing ora iso nyambut gawe. Meng buta pengen duwe HP nganti adol apa-apa. Niku mang penggalih nggih, Den, mang fik. Kuwi sing dadi masalah kowe, sing gawe masalah kowe. Ora urung kowe ya mlayu. Ndara werku dara bengok sora. Petro Bagong aja mlayu. Melumpat banter jam banget. Kowe karo aku nek ora mlayu, wah modar tenan, Gong. Kono jaran maju. Ngono aku maju sing kiper sapa? Iki nek dijak omong senengane iso wae mlemeh-mehmu menggok lho. Wis piye iki? Mongko Ndara Janaka kae ketoke klemak-klemek. Kowe karo aku mlayu banter, Ndara Janaka njupuk jemparing. Petruk mlayu sing banter malah saya cetha nggonku bakal nibake jemparing janggamu dadi lesan. Cul jemparing kowe karo aku mlayu cengele mak zlep. Cengelmu ya mak zlep. Ditutut ora? Ora. Mati gletak ning dalan ae. Mah medeni, Truk. Mulane sone iki ora sok sembrono. Nek karo Ndara ora sok wani. Saiki kahanane kaya ngene. Iki nek kowe karo aku ora mlayu mat wadul karo bapak. Ora rampung-rampung lakone. Yo, gawe digelak lakune mlayu yo kaya Pak Ketiwasan, Pak Ketiwa. Gong, hah? Wis pamit bojomu lho. Wis mau ning pamitku ya kondur. Iki ketoke dhewe ora pulang, Truk. Ndara Baladewa. Cilaka iki. Dene ketemu sing jaga Ngastina, Ndana ketemu Ndara Werkudara. Ki ngumpet, Truk. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Dipun bujung Ndara Werkudara. Sebabe. Kula wantun kali Ndara Werkudara kula ken menungso lantaran Petruk kantong bal. Nenggolon jas kowe. Tak tarik. Aku iki ditenan. Kene iki gembrobos malah bengok-bengok. Ketoke rencana ngono kuwi kok. Rencana dengkulmu mlocot ora. Nono wong wedi ora dibebeda. Lho tenan. Ya diwangsuli wae. Petro. Muni ya. Mumpung arep mati matamu kira. Wonten dawuh. Ngopo mlayu? Nun, ngopo mlayu-mlayu? Nek rembugan ki ra nganggo non. Nek kowe muni non ki Ndara Baladewa saya sero. Ngopo mlayu-mlayu? Non, ngopo mlayu-mlayu? Langsung krungu wae. Lah wong ora cethuk kok langsung krungu. Nek ora krungu kono saya sero. Petuk kantong bolong tak takoni kowe wangsulan ngopo mlayu-mlayu? Nun, ngopo mlayu? Kanjane ora nganggo non. Aku ki tratapan. Nyok sing arep nyok. Gau. Oh, payah ora senengane. Bagong. Nggih. Sing ganti Petruk. Nggih pun kesel. Kula cadangan. Ora sembrono lho, Gong. Ora sembrono iki nek nesu nenggala metu. Metu karepe dhewe. Ngopo mlayu-mlayu? Anu enten masalah. Perkara apa? Anu nomor niku onanu piye? Kowe iki mau ngelekke onanu. Saiki anu dhewe. Heeh, angel. Gak omong. Nganu napa kula teng negara Ngastina diutus kalih sinten niku? Raden Gunawan Wibisana. Wastro melu kabeh.
kongkon karo Semar. Kongkon karo Semar. Napa dikongkon karo Semar mergo Semar niku kerawon sing tunggu pring petung. Ndara Kresna niku ngendika nek Werkudara karo Janaka teng negara Ngastina suwita kalih begawan sapa Dewa Buddha. Lah kula kalih Petruk dikongkon teng pojok beteng. Ngastina supados kula niku didhawuhi supaya nama niku mboyong Dewi Sri. Ngopo mboyong Dewi Sri ngopo? Tru, aku ki bingung. Mulane nek wong aja sok ngece karo wong bingung iki omongane anget to. Heeh. Mboyong kalih sinten niku Werkudara kalih Janaka amarga Bapak Semar niku mboten setuju nek napa niku pelungguh niku didol niku mboten setuju. Angel wadake. Sik, ditata napase. Ayo, nyerot tambegan sing jero. Ditokke liwat cangkem. Nyerot meneh. Nek atine wis tentrem, atine wis anteng lagi omong. Wis anteng. Empun, wis ge omong. Kowe dikongkon bapakmu nek Kestina kon mboyong Werkudara karo Janaka. Kon nggo bali nang Atmasuri. Iki ade mati mergo cangkemmu lho kok ngene. Kleru. Go bali teng ngendi Ngamarta. Mergo Dewa Buddha niku ajeng murungke festival layang-layang. Mergo anu nama niku mergo Dewa Buddha niku ajeng murungke Bratayuda Jayabinangun. Lah kula ora setuju. Bareng kula ora setuju, kula paduane Ndara Werkudara. Terus kula wani kali Ndara Werkudara. Terus kula kali kula gelut rame banget. Rame sidane menang pundi kula ora ngerti mergo nama niku. Terus Ndara Werkudara melajar pesen Grab. Nama niku jenenge Ndara Werkudara terus bareng ngonten terus kula medal Jawi to. Medal Jawi terus mungsuh Kurawa sing perang Petruk kalah Werkudara ngoyak kula kalih Petruk terus kula melayu mriki niki ketemu sampean terus kula omong lek kula omong kleru ning bareng dicekeli rong kula terus pener kabeh ceritane ngono nggih. Kowe doyak Werkudara arep dikapake arep kon dadi manten. Truk. Akekmu gedhe. Nyelathak wong. Arep dikapake, ajeng dipateni. Kula wis matur karo Ndara Werkudara, mboten sah dipateni mengke delok engkas mati wong lengane wis entek. Werkudara kok dadi arep mentolo karo kowe iki? Ketemu pirang perkara? Mboten ngerti, mboten ketemu kok ditung. Lah iya lah kok dadi Werkudara karo Janaka mentolo arep mateni karo kowe. Malah luwe-luwe arep mateni karo Kakang Semar. Yai Kresna kok arep dipateni. Lah kok jebule kewalik nalare si Werkudara karo si Janaka. Wah, dalah yen pancen Werkudara mentolo tenan karo kowe karo Petruk. Aku ora nglilakake. Baladewa ora lila. Baladewa bakal mlabuhi karo kowe. Keserane. Salone geber Ndara Baladewa ora setuju nek Ndara Werkudara arep mateni awake dhewe terus awake dhewe arep diwangi. Nggih monggo ning sing enteng-enteng mawon. Kowe arep tak wangi. Carane kowe maju meneh. Aja wedi karo Werkudara karo Janaka. Ana maju meneh mati tenan, Om. Om dengkulmu kuwi anu sinuwun. Mati tenan. Alika gagah pideksa godhek Wasimbar Jaja. Kula mung ciringan hidak sudukku Pancanaka modar. Kowe tak paring ngambil pusakaku. Napa? Kyai Alugara.
Lesung jumengklung. Kudu alu nggo ndasmu ki piye? Gong, iki aku iki deg-degan lho, santai wae. Tenang wae nek ora ngene iki ndak ora fresh pikirane. Mayang pisan dipengpengke, Tru. Iya. Sesuk wis ora ning jaba ha iya. Nang jero bahaya e. Nek dites, nah iso. Kowe tak paring ngambil Kyai Nenggala. Terus maju. Werkudara Janaka weruh Kyai Nenggala ora mundur. Aja duntang Baladewa. Sri Baladewa Narpati Twinareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Oh, jare Alugara kok linggis Dukul Nocot. Ha iki sing ana sepete iki bar go nyelumbat ya. Menangi iki lho, Tru. Nek kena iki aku mati lho. Wis kono gawanen. Nggih. Eling-eling nggawa pusaka iki nyembah ping 3. Oh. Disembah. Le nyekel tangan tengen sik aja tangan kiwa, mergo tangan kiwa iki tangan reget. Heeh. Tangan tengen sing endi? Ngawur. Kuwi kiwa. Aku kelinane sing iki. Sing iki nyekel ciduk. Jenes gong ora. Kawyuk-kawyuk ngono. Ngampil. Yo maju. Awas Ranata jawara timbanging Pandhawa. Werkudara Janaka ngerti yo iki nata mantura Prabu Baladewa. Lali dengkulmu ora. Wis gawa Nenggala iki rasane kaya Prabu Baladewa. Ning ora ning aku, ora apa-apa. Nek ning aku pirang-pirangke. Nggih. Minggir Tru, manak nyonya. Iya. Ya aku wis gawa ngene iki ora pandang bulu kanca apa kanca saudara. Ngarang-arangi nyonya pokoke. Wis maju. Ayo. Strayoli binatang September, Oktober, November, Desember. Menuju rantangan. Nek wis ngene iki. Paling ketoke kurang srek iki. Lho, kurang srek piye? Kula tak dandan Baladewa ya. Ora sah. Men ketok wangun. Nggih? Lho, kowe nggo sandangan po. Kula niku nek nang dinding nggo koper. Kejaba buka sulapan. Kula niku ya nggawa sandangan. Ya coba kaya apa? Nang ampun nesu lho. Ora. Mungkin nek persis nesu. Wah, dapure. Bagus aku karo kok persis-persis. Bareng nggo nganggo sandangan. Mang delokke. Nek ora nganggo ndak ora wangun.